Lah nek wong alus umpama nek dayoh teko, monggo Pak katuran pinarak, monggo. Ibu, monggo katuran pinarak. Lah sumangga. Petuk wong alus aman. Lah petuk wong kasar kaya kowe. Ayo Bu, masuk Bu, ayo mlebu, ayo dalunggo. Ora iso yo ndelok kanggone. Ora iso ndelok kanggone iki lho. Lah wong alus ketok apik ra kanggo kuwi. Lah nek kebakaran wong alus, lho omah kebakaran. Ayo kanca-kanca nika ndamel bak, mbeto anu nggih diguyang omah telu yo entekno, Bos. Entek kabeh. Ya langsung yo ora kaya wong kasar. Woi, kebakaran. Ayo langkah kabeh go baju. Woi, selesai. Dongtung. Melak bayari dongtung. Sing muni dongtung iki kono lho kok iso sing mbok jaluk miku iki lho. Wis sampean yo padha ae kok. Ya ora iso kok. Anggap kene iki ora nganggo pernapasan apa piye? Oh mandak ming joget kaya ngene kok ambekanmu nganti kaya ngono iki lho. Lah kono pisan. Lah kowe ping pira? Ping 5 Ya kudune malah seneng diwehi akeh kok. Tambahi seneng.
Wilujeng dalu bocah. Wilujeng dalu. Dalu, Cak Komet, Cak Yuda. Nggih, pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat walafiat. Nggih, kula nggih sehat. Nggih. Cak Komet pripun lara nggih? Lho, yo sehat to. Kadung Lah tekan beken kaya ngene kok. sehat wong joget ya kaya ngono. Alhamdulillah wa syukurillah Mas Dalang. Nggih. Dalu Yuda. punika saged kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah dangu Mas Yuda. Nggih. Oh, lagi pisan iki kok dangu to, Mas? Maksudnya dangu mboten nggih. kepanggih jenengan ngoten Dangu lho. mboten Lah kepanggih. kata-kata dangu mboten kepanggih berasane pun ate panggih to. Pun riyen. Tembu di nggih. Tuban. Nggih. Oh, sampean sing lali berarti. Lah ya saking suwene ini lho Ah, maksudku. nggih. Kisah sowan mrene alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam rangka tirakatan jamasan pusaka nggih Mas nggih. Leres. Keluarga besar BKN. BKN. Hebat luar biasa lho Mas. Nggih. Jaba meneh ki wulane wulan Sura. Wulan Sura ki tumrape piyayi Jawa, Sura ki mesu raga. Raga kuwi ragangane awak sing diragoi rina wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Saranane lewat apa? Liwat tirakatan kaya bengi iki ngenekke wayang. Ngono lho Mas Komet. Wong kok gak paham kowe iki karo budaya Jawa. Lho, ora paham? Lingak-linguk kowe. Lho niki lho acarane napa? Jamasan pusaka, mulane tiap wulan Sura tumrape wong Jawa ki jamas pusaka utawa ngumbah pusaka ki hebat. Oh. Contone kaya aku. Piye? Kerisku winginane ya wis bar tak kumbah. Kerisé bar diumbah Cak Yuda. Nggih, kerismu mbok umbah berung. Wis sering Neng ndi? yo ora mesti no. Kadang ya nenggone mblaklu, kadang ya ora mesti. Dadi rutin aku, Mas. Lah ngumbah keris kok gak mesti ki lho. Lho, lah ya Ngumbahmu ki lho neng ndi? ora mesti. Lah. Arek ndi aku sing Gitu, anu nak Ki. duweke ketoke lodang ya nenggone Diva ngono. Lah dalah. Wah wis jan wong plete iki wong nek gak Jawa ya kowe kuwi lho. Lah jere Ngumbah keris ki nang gone empu. Nah. Empu ki sing paham babakan keris, orang yang ahli di bidang keris kuwi jenenge empu. lah kuwi gak trimo empu, Mas. Lah nyapa? Kuwi ya empu ngono. Tenan kuwi wis sampean ra roh sekali-kali melu. Oh, omongan nek karo wong bedun ya ngono kuwi. Ayo. Empu ki tegese wong yang paham dengan keris. Keris kuwi barang sinengker sing gak kenek nggo ngiris. Mulane keris ki ana sing keris lok 1, lok 3, lok 5 lan sak peninggalane. Kudu paham kowe. Nggih, nggih. Wong Jawa ki lakune laku tirakat. Contone kaya bengi iki. Iki. Awake dhewe di samping nonton wayang, tapi ya oncek-oncek awake dhewe ki dionceki. Lho, awake dhewe iki gedang apa wong to jane kok? Awake dhewe digonceki iki lho. Lho, dionceki ki tegese mawas diri ngono lho Mas. Aku ki sapa? Ya. Kowe ki sapa? Lah lali. Lah, Karo ya. awake dhewe Iya, kok Ki. lali. Lho ngene kok menghibur iki lho. Cara awake dhewe kok lali gitu. Lho malah lali lho paling Lah, ya. iya. Jan omongan nek karo Balik piye to? Lah situ Mas, Mas. maksudnya aku ki sapa? Kowe ki lho sapa? Lho, lah ya lali sampean. Awake dhewe kok lali, aku genah Komet. Sampean sapa? Lah bener. Ngene lho Mas. Ya Allah Gusti. Kowe ki paham ora to sing tak omongne? Gak. Lah. Wong ora paham lho. Roda kuwi kan mubeng to, Mas. Roda kuwi kan mubeng. Ha, Ya ora mesti. kok ora mesti iki lho. Lho roda kok mubeng lah nek roda serep kae apa ya mubeng. Kae roda Dadah. serep ya meneng iki ta? Iya, Lho bener. iki lho seksine. Seksi piye maksudnya ki? Seksi roda. Rodo apa karekan? Lho. Enggak sing tak karepne iki cakra manggilingan. Nah. Rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya ki mubeng ngono lho. Lah ya lagi bengi iki aku ngerti. Piye Mas? Mbake donya ki enek rodone to, Mas. Kuwi nak kadung nambalno roda Angel lho donya. wi. Wah. Angel lho wi. Mesti golek danau nggo ngrambang ngono kae. Badhe nambalke roda donya, Lah. Pak. Nek pas bocor ngene kae, Halah kok gak paham sanepan to. Pripun Lah kok Mas iso? Dalange sing timur sing enome paham, kowe iki sing tuwek pekok. lah ya roda donya ki rodane sak pira kuwedhe lho, Mas. Sing dikarepne roda donya ki lho Mas, tegese wong urip kuwi ya. Ki sawang sinawang. Tegese Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Ngono lho. Ya, sawang-sawangan. nek ngono genah. Iwas-iwasan, ya bener. Iki cah piye le cah bocah kok malah kocluk ngono kowe. Lah piye lah cah rumangsam?
Lah. Jare kon nguasne kono. Sawang sinawang ki tegese rada mubeng, kadang ning dhuwur, kadang ya ning ngisor. Ya. Ono lho met, komet cah kocluk. Ya, aku kadang-kadang yang ngisor, kadang yang ndur, gak mesti nak awak kesel nih ngisor aku Mas. Lah, iki lho. Piye ngono ki? Aduh, pikiranmu kok mesti selalu iki negatif iki. Kowe iki ngeres kowe iki ngono kuwi. Kok iso ngeres piye to? Kok kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur ki tegese wong ki sok kadang nampa bejo, sok kadang ya nampa cilaka. Nggih, nggih. Lah mulane kanggo wulan sing becik utamane wulan sura, tumrape kowe lan aku ki wajib ndonga. Donga. Iya. Donga apa? Lho. Dagelan donga ya apa mandi? Kok ora perkara Sore mandi. mau donga sambutan wis kuwatah lho Mas. Mas Komet, wong donga ki ora ragat, donga ki senjatane menungsa kanggo nyuwun ning ngersaning Gusti. Wong donga kok iso mandi apa ora ki? Lah nek ada-ada tekan kene kon donga mbok kiai wae kok dagelan kon donga iki lho. Awake dhewe iki guyokne wong lho ngono. Kok donga? Maksude donga sinambi guyu lho. Lah iki. Ya ora kena donga kok cengengesan. Nggo donga ki ya sakral. Ora kenek lho. Nek donga lha iki lho segine ya iki lho. Donga ora kena karo guyu no, Mas. Lho, Ora dalang ki lho jane kancane sapa kok modele gak ajek. Kancane kancaku. aja mok seneni lho Mas, bengi iki lakone abot. Apa lakon abot iki lho lakon apa? Lho. Apa dek angkat-angkat gamelan? Lah, Apa dek lho. nata debak? Lah. Wong gayan karek lungguh klek karek dok dok ngene kok Kok abot. tok lha apa ora melek, suwengi lho Mas. Lah, Lah yogane apa mbanggep turu? Ki yo melek iki. Lho, tegese iki sikil ya obah, tangan obah lho. Lah Kabeh. tukang ngendang, tukang gendar ki lho malah ngene ae. Iki sewengi iso gringgingen lho tangane. Maksudnya iki nek bengi iki lakone abot tenan Mas. Kok iso lakon abot? Semar bangun kahyangan to. Bener. Lah kuwi sing ngusung-usung semen material sapa? Lah. Teko kahyangan. Oh, Sapa? Tetake. Mas Gusti nyuwun ngapura ya Allah. Cak Komet Napa? alias Supri. Napa to? Jenenge do gambir. To gambir. Kewaplok pisan iku. Tegese Semar bangun kahyangan ki kok ora terus seman ki Semar Seman. terus mlebu nang gone toko bangunan. Pak, pesen wesi, Pak, pesen pasir, Pak, pesen semen. Ora ngono ya, Met. Iya, Dek. Nah, Semar bangun kahyangan ki sing dibangun kok ora wewanginan secara fisik. Lah apa? gila. Tegese sing dibangun ki jiwa lan ragane. Jiwa lan ragane. Ditata atine, diresiki atine, sing dibangun ki jiwane, Mas. Ngolah rasa Cak Yuda. Lah iki lho cilike pinter jenome wis pinter. Sampeyan yo ning kene Piye? anu sing nanggap sinten? Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Jenengan. Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lah, Lah kowe, Lah aku sapa? Lah sapa? kowe iki lho piye, Met? Kowe iki lho Sing nekane aku rene iki lho sapa? Aku Pak Lulus karo Mas Heri Suyoko. Lho, Pak Lulus kok gak telepon aku? Lah ya mbah. Lah sampean sing telepon? Pak Lulus karo Mas Heri. Lah sing telepon aku sapa? Pak Lulus. Aku ditelepon Pak Lulus. Lah. Lah aku kok kene sing telepon? Lah ora ditelepon kok iso tekan kene. Nah, Lah ngitku nek ramen-ramen. Wong kok enek ramen-ramen. Wong ki nek lancang ya kaya kowe iki lho. Wong ya Mas ya prinsipe menungsa, prinsipe wong Jawa. Nggih. Kuwi nek ora dikon ya aja mangkat, nek ora diajak ya aja mangkat. Nek ora diomongi ya aja kepengin ngrungokne. Lah iki sing keliru Masan. Lho, kok iso ki? Zaman sekarang ada istilah namanya jemput bola. Nah. Wong ki nek klemer-klemer nunggu diceluk ya ora oleh apa-apa. Ya ngene iki lho. Saurunge ditangkap awake dhewe kelolon-lolon nganggo klambi tanggapan, ya ora? Enek son padang-padang teko. Waduh. Nek wis kadung kaya ngene Pak Lulus mosok arepe rambayar kan ya Mas, izin, ya ora? Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki alus ibarate putri ki putri Solo, tembung sak tembung alus, ora kok tegas kasar kaya kowe ngono kuwi. Kok tegas- Apik sing alus tinimbang sing kasar. Kok iso lho? Lah nek wong alus umpama enek dayoh teko, Iya. monggo Pak katuran pinarak, Lah. monggo Ibu, monggo katuran pinarak, lah sumangga. Petuk wong alus aman, lah petuk wong kasar kaya kowe. Ayo Bu, masuk Bu, ayo mlebu, ayo dalunggo. Ya ora iso yo ndelok kanggone. Kok iso delok kanggone iki lho. Lah wong alus ketok apik ra kanggo kuwi. Heeh. Lah nek kebakaran
enek kebakaran wong alus. Lho, omah kebakaran. Ayo kanca-kanca niku ndamel bak, mbeto anu nggih diguyang. Omah telu yo entekno, Bos. Entek kabeh. Ya langsung yo ora kaya wong kasar. Woi, kebakaran. Ayo langkah kabeh go baju. Woi, selesai. Kuwi lak tumprapmu nek pas enek wong kebakaran. Ya iya. Lah saiki nek wong babaran, wong lairan. Ya menak sing halus. Bu, wis buka telu. Ayo Bu tarik napas, tahan. Wis ketok rambute. Ngeden Bu, ditarik lho, bayi selamat. Ha petuk kowe. Ayo ndang ngeden. Ayo metu ora? Ora metu tak bacok ndase niku. Ayo. Lho, Tapi kan cepet metune. bayi iso mati merotol kabeh baluke Ayo kok ben iso. penting wis lahir kok ya. Ora ngono. Asala. Iki piye? Jare kon Iki aku pak kowe. Padha-padha Islame lho, aku ki jebolan pondok lho. Lho kene ya muslim. Pondok ngendi Cak Ida? Pondok bersalin. Wow. Iya kandungan kok ya. Masa. Asal. Ya. Yo. Ngene tak. Oh salame kok ya lho. Salam ayo-ayoan. Salah sitok menang. Ora kono-kono kene-kene. Menang salah sitok. Lho, Pak Pri. Ya, salah. Konangan kowe. Omongan lho komet. Ayo nek kowe arek ngaturke apa? Ngaturke luput. Lho, ora tegese ki lang wong awake dhewe wong Jawa ki uluk salam nek wong Jawa kula nuwun nek cara Islame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya, iya. Salam, selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Komplit lintas agama. Heeh. Kowe njajal sapa ora? Iki piye ta iki? Salam keguyonan. Ora gage ya eleh cah. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Betul iki. Kalau cah kae ngene, mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane gedem leh cah. Lah iya. Wonge sak pentil ngene kok suarane. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Yen sewu kula salam niki ndongane jenengan ampun cengengesan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Mat, salammu ki lho mulek kae. Arepmu ki arep nyapa? Mukadimah. Kuwi ora mukadimah, kuwi jenenge mukok. Mukadimah kok ngono ki lho. Kudune kan as-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Oh, kurang ambiak berarti ya. Ambiak. Ambiak. Ambiak ndasmu kono kok iso. Amma ba'du. Lho. Kok mbak jujuk ya ama Iya badu. tadi. Aku selak keliru. Para bapak-bapak. Bapakmu kok akeh meneh anak arisan ta kowe? Gila, ya bapak ngono ae. Para bapak. Ibu teng pundi, Pak? Lah iya. Oh, nyapa kok teko ibu? Kula teng mriki. Sing ngarane ning alun-alun ya sapa? Wis pirsa nek masyarakat iki ning kene, ngono lho. Malam hari ini Apa? Wis ngerti nek lampune peteng ngene iki ya malam. Sing ngarani awan ya sapa? terima kasih. Apa wis dikeki? Gung. Adalah. Aku tak sambutan. Ya sambutan ndang sambutan mungkin ya ora ganggu kok iso nggih to Mas. Nggih. Kula kalih panjenengan lah mboten ganggu to. Leres Wong sangat jenenge menghitung. kanca ki tunggal kanca, So. tunggal nusa, tunggal bangsa, lan Bener. tunggal bahasa. Bener. Padha-padha urip ning Indonesia. Nggih. Namung- panjenengan ngasta dalang, kula ngasta dagelan kanca sinden lan niyaga. So. Leres niku Mas Nggih, Ida. nggih.
Campur sari komplit masyarakat Komplit. menunggu sedayanipun. Nggih, lompak danten. Lah, Dalu apa melih kula kalih panjenengan lan ketok sae ngaten Nggih, kira. nggih Mas Yuto. monggo jenengan ngriki lho. Piye to ki? Apa kok nesu? Ketoke sampean kemiren nek aku arep ngomong no. Ya omong ya njang ngomong. Lah kono Udah ngomong ngomong, ae. toh. Wong ki inauloha, Masobirin. wong sabar. Kekasih Gusti. Lah paham ngono lho Yo ya. paham cah muslim. Becik ketitik. Allah ketara. Lah bener kowe iki kok iso ing ngarsa. Langsung tulodo Ing ing madya. madya mangun karsa tutpuri handayani. Cocok. Bono Dak caraka. Data sawala tak kepruk bata bongko. Minggato. Kok nesu, Urung-urung wis nesu. emosi ki Sampe piye to, ngomong Cak? sakti mbok aku iki dikei kesempatan. Ya mangga Sampean monggo, ki nek aku Cak. ngomong sampean meneng, sampean ya meneng. Oke. Aja Meneng-meneng nuruti kabeh. Siap, kene ae oke. malah. Angger kene omong kono omong. Akhire kan ya ora enek sing omong-omongan Yo, to. coba ta sambutan. Dadi siji Ya. kasih kesempatan kanggo kanca, nek sampean mau wis terus gantian aku. Ya. Ora Yo. kok terus kene ape omong kono omong karo Ya, ya, dalang Mas. ngene terus. Ya. Soapan omongku. Coba Lah nek kono kanca-kanca ngomong meneng terus sih, ya. diganggu ayo sampean meneng. Ya, Pak ngono, Yudo ya. meneng, aku sing ngomong. Ngono Ya. lho. Engko nek aku ngomong Ngomongmu kapan iki kok kuwi lho ndang ngomong. dalu punika enten napa to? Lah. Dalu punika enten wayang. Ingkang ateges wayang menika kula lan panjenengan sami makempal dados tunggal menika nggih menika mboten senes kangge ndongaaken ususipun kagem keluarga besar BKN nggih menika singkatan BKN menika. Panjanganipun nggih menika BKN. Kula dongake mugi-mugi dados opo. Nah, sageta ngurakapi khususipun kagem masyarakat Ngoro Gunung. Ngoro Gunung menika nggih menika bulan nggih Pak nggih. Bulan. Nah, nembe pindah kula teng mriki menika remen sangat saged bertatap muka kalih panjenengan sami. Mun tepang kalih kula napa dereng Bu? Derek ditepengken. Kula komet saking Kali Tidu. Niki saking Ngawi naminipun Pak Yudo. Lah, sampean sapa? Sinten, Mas? Ngomong. Gak ngomong. Lah, niki dalange Mas Bimo nak mboten klentu. Dalu punika namung saged ndedonga apa Mas ndonga apa? Khususipun kagem Pak Lulus matur nuwun nek mboten napa Pak Lulus menika kula nggih mboten saged mriki. Nah, Pak Lulus apa, Pak? Pak Lulus menika mugi-mugi rezekine tansaya kebak mboten lokak. Mugi-mugi sedaya masyarakat umumipun Ngoro Gunung nggih Mas nggih. Melu-melu. Wah sewengin dalang. Lah jere kon meneng piye to Ya Mas, iki? Mas. Kaya omong ya omong. Mas, Lah Mas jere ngomong Komet. piye? Kowe wong Jawa apa ora? Ya Jawa no. Jawa apa? Jawa Dipo. Dipa Lah apa? adalah. Dipo negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babah. Babah apa? Bang ngene bang ngono karek. Ora tegese kowe iki nek wong Jawa, Iya. wong ki sing digugu kan omongane to. Iya. Kebo sapi sing digugu. Keluane. Lah nek menungsa Entute. omongane. Kowe ngomong jare nek pas aku ngomong Pak Dalang menang. Iya. Aku kon menang. Apa aku keliru? Apa aku salah? Yo gak salah, gak keliru ning aku kan butuh interaksi. Lah aku ngomong yo sahur. Oh, sahur manuk. Ya, sahur manuk. Sahur manuk, Oke, Mas. Paham, oke. paham. Nggih. Mila sak saged-saged kula urun Mugi-mugi ya khususipun Bapak Lulus saged dados kok. Dalu punika kok. Masyarakat Ngoro Gunung saged kok. Ingkang sampun rawuh sedaya menika dalam kok. Iki piye ta kok donga kok Lah kakek. piye to Kok piye? salah neh, keliru Piye? meneh. Maksud iki aku nak omong gong. Digongi. Oh, digongi. Menandakan nek Mas Komet nika wong sing budaya, Bener, wong bener, sing bener. paham dengan seni. Bener. Lah nek kudu digongi. Ah, Oke. Yo, tukang gonge siap. Nggih, khususipun kagem Bapak Lulus, matur nuwun ingkang kathah rezeki
mboten lokak ning tambah kebak. Sedaya ingkang rawuh kula dongakagong. Kula dongake mugi-mugi ingkang ngegong tangane cantengan. Kok nesu terus salah terus. Suwek raiku. Ora peneran ki piye? Wis gak omong aku. Lho, tenan kowe ra omong Tenan. gak? Wong ki nek nyambut gawe nang dalang ki sing dibayar mergo omongane, sinden monggo tembange, dagelan mergo saka omongane. Bengi iki kok ngantek enek dagelan sewengi ora ngomong, mudhun ora bayaran. Wis alhamdulillah didum loro Mas. Oke. Piye? Omong. Wah malah ngomong. Omong. Yo manfaatnya para sinden. Nggih. Iki. Lah, mumpung disiapi lho iki. Kowe iki lho. Kok mutung terusan ki piye lho? Disiapi kaya ngene kok sing paling Nggih. mbok senengi sing nyocoki karo rasane Kang Omet. atimu sing endi coba. Pri. aku milih. Iya ta. Aku Ya, milih. gak apa-apa. ora apa-apa. Ora apa-apa. Bebas. Bebas. Sing ndi? Sing di Mau pikir dhewe kae. Pinggir dhewe. Beyo. sing iki ta. Heeh. Iki. Ya, Senenganmu kok milih sing kotot kowe. kok kotot piye nang ngene Iki iki. lho wates iki mrene, Ya, sing iki bener. lho. Jare bebas kok kon milih. Maksud- Nah, aku milih sing ngene-ngene iki jelas kaken pola. Iki aku jek butuh skincare nukokno apa-apa. Wah. Lah lek sing kono aku anggar tuku minyak kampak karo dhuwit tik no wis. Kowe kok minyak nyepelekne. Iso Minyak gledek. kapak. Maksudnya bebas memilih itu yang sebelah sini sampai sini. Nah. Sing loro iki lho tidak. Ini sing khusus malam hari ini. Oh, nggih. Iki sing diaturi lagi Ya. khusus nembang laler mengeng ya loro iki. Laler Oke, mengeng. Mas, biasane nek nenten ngenteni dagelan to ngono kuwi. Nggih. Kan ngelok-ngelokno sinden sing ngene iki to. Pripun, Nggih. Ma? Bareng ngono iki medune setruk nganti saiki gak iso Oh. tangi. Nah, kuwi lho Piye kuwi? rungokno kuwi lho. Ha, Piye kuwi? kuwi lho. Ha, kapok ora kowe. Kuwi ora Ayo, lho, Dadi lho. gak iso ngomong. Nanti gak iso ngomong. Ngelokne sing kotot sing apa ngono iki. Mm-mm. Bareng ngono iki to medune langsung gak iso ngomong to bareng. berarti ngono. wong loro. Lah sing kotot ngelone kono. Lah dalah. Cangkeme penceng terus setruk gak iso mlaku. Niku dagelan pundi ta, Bu? Enten ngen kula. Dagelan Enten. Nganjuk mriko. Kok enten, nggih. Nganjuk. Oh, ning Nganjuk Mas ning Bojonegoro aman. Wis ngliwati alas ora apa-apa, wisan nganjuk. Tapi umpama setruk sampean ora apa-apa lho Mas, wong ngirit. Oh, setruk ora apa-apa ki lho rumah sakit. Ngirit tuku sepatu biasane loro kuwi gur siji, wong siji ya gur ngene kok ya. Dalah. Ya ra. Wah. Cengengesan iki kok sa. Sampean pengen ya? Apa? Struk. Iki lho cah iki. Sing endi iki lho sing mbak pilih kowe iki diwenangne milih kok. Dadi, Bebas, milih. ya? Bebas. Nggih, Mbak sing seragame Sindi. kita sendiri ini. Si tengah. Nggih, tengah niku, Mbak. Seragame sing beda dhewe. Nggih. Beda dhewe. Iya. Ayo Bu, munggah Bu. Yo kanca-kanca sepati. Ora kono. Lha jare sing beda. Ya, Iki ah. lho. Oh, alah. Ayo Mbak Mary semeneng. Ya. Semua te kanca-kanca. Mangga, Pak, jumeneng. Mangga, Pak, jumeneng. Monem. Ayo. Mana-mana Mas. Wah, Mas Komeng. Nggih. Ternyata pilihan Anda tepat dan sangat tidak salah sekali. Betul, Pak Yuda. Seorang pesinden yang anggun, Nah. seorang pesinden yang manis, Manis. rambutnya Oh, iya. ngemak ngembang bakung, bathuke nyelo cendani, netrane blalak-blalak bawang sebungkul, yen Cinandra Pasuryane kurang condro luwih warna, prasasat widodari sing ngejo wantah. Sing wedok kaya Komorateh, sing lanang kaya Komodo. Dadi Wah, itu ki. Kudu nyatek kowe. Iki ayo wong ki dijumbuhne ta Lah wong. dicondro ya sing apik kok. Ayune kaya ngene kok terus modele tok krembetan uler. Lah aku ki milih kene mergo memperbaiki keturunan. Ayo Kene coba ketok gede dhuwur. disapa. Heeh. Ada pepatah mengatakan
Mas Komet. Napa ta? Tak kenal. Maka tak sampluk. Tak sayang. sayang. Tak sayang. Coba didangu. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Iya tapi ya. Lagi lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya sayang? Piye Mas? Anu Ya, kabarnya dah. bagaimana? Apane to? Kabar. Apa? Ngom ngomong sing jelas. Lagi? Aku Oh. Kowe iki nek ngomong ki sing tegas, sing jelas. Kowe iki wong lanang lho. Wong lanang gagah pideksa tunjukkanlah pelananganmu ngono lho. Piye to ki? Tunjukkan kalau Enggak tegese sebagai wong lanang lho kowe iso menunjukkan bae lanang. Sing tegas lho. lagi Jeneng Tegas. ngono kok. Tegak. Perken. Sing tegak. Iya. Eh. Nah. Ini namanya siapa? ah. Ya. Nah. Oh. Nah. Ya adalah. Oh budek. Saya budek saya. Lah wis senenganku. Aku nek gudeg iki kadang entek 2 piring. Waduh, podo. Kadang aku entek 2 piring lah kuwi. Nek gone Margo Yudan. Gudeg ceker. Budek. Kuwi gudeg yo Cak Yudo. Aku entek 2 piring. Bagaimana kalau kita melantunkan satu buah lagu sayang? Wah, bablas saya. Lah aku nek kopi biasanya diajai gelas. Iya. Cocok aku timbang cingkir luwung gelas. Iya bener. Bablas. Lah entek 2 gelas aku gone blurah pahit kopine. Aduh, lagi kiwa tengen kok bablas kabeh. Iya Bagaimana sayang. kalau kita Mas denan grupnya apa nih? Sukoi Romo Gempar Sukoi Romo. Indonesia. Wah, Kedaban. Coba saya minta nadanya, Mas. Piye Mas Mas? David, Mas Rian. Iya. Aku arep bapakno. Aku akan Iki, merayu iki. untukmu. Bolehkah? Aku suwi lho ora dirayu wong lanang lho Mas. Tenane. Oh. Aku lho ndredeg ngono nek sanding wong lanang. Allah tenane. Iya, Ya Mas apa sekali. meneh koyo sampean sing piantune bagus, putih, jenong ya. Modelmu pri lah pri. Gemes. Masa depan pasti cerah. Kok kan di bojo teklan kok duwe elep 12. Keturunan pasti ganteng dan cantik loh Lah, Mas. Bibite koyo Sampean ngene. mau ngomong putih, Oh, mulus gede kan alah. Ora iki kamu ireng. Iya, kamu Ireng. Aja ngono lho Mas. Ireng ra apa-apa, Bu. Kuninge ala, api ireng. Lah kok iso lho? Ah, anakku kena kuninge ning gone rumah sakit 4 dino. Amin. Mbok ane ndeknane. Piye Bang, Mas? piye? Piye Mas? Piye Mas? C. Dan Waduh. C iku pindahe nang wong. Wah. Cewek. Langkone iki le. Mana tanganmu? Wah. Kanan apa kiri Mas? Nah, kalau bisa tangan dua-duanya. Tawakaken ngono. Tawakaken Iki ngono lho. cinden apa vampir? Aku yo Satu, jarah satu, kok satu. tangan sitok ae. Kang Mas Aduh. ya Allah. Aku mak trenyes. Habibi. Halo. Pemusiknya sentimen karo aku. Ya ora apa-apa to, irama Kira aku, padang Pak. pasir. Kan sesuai, hidungnya kan mancung. Apa taring ngene Mas aku ya? Ojo, aku gak betah. Hidungnya kan kok mancung. betapiye lho? Jadi termasuk wajah-wajah Arabia. Nah. Lah. Bisa dong dia kalau menari semir. Menari semir itu loh. Ngawur rek. Anu aku yo rada gaul Mas, rada gaul. Kok masuk Sing padang. lagu terkini Mas, lagu terkini. C Mas, C. Weh lah. Pindahin neng. Lagi kasmaran ya Mas. Mbah Katir. Mbah Kadir melok mae. Cok. Contohnya piye ta Mas? Mbah Kadir. Lho. Rayu. Ya sing cocok ngono lho Mas sebagai pasangan C, ngono C, C, lho coba, Mas. C, tadi. Iki lho, lasono contone. Aku ra ngemis. Wah. Ya dah. Pancen ora ngemis awake dhewe. Awake dhewe ndagel kagapan. Nek atiku
sampean sing Dhuwur lah. Kuwi ora sampean dhuwur. sing njaluk kok. Masih Kuwi jalur. no. Alah, ndi Dhewe kuwi? kok. Ndi? Kuwi dhuwur. Mergo sampean pilek. Sakmene lho Mas, sak pira mau delok. Ha kurang me. Kanggo zoom delon lambene. Ning atiku mires. Pilek no ya, pilek ireng. Kok malah kepenak Bagus pilek. Ngono kok ya budal tanggapan. angel. Apa abune Mas? Apa? Siapa? Aneh. Sok kaya ngene. Iki lagu apa ta, Mas? Kesayangan toh. Oh, kesayangan. Kesayangan Cak Iya, Komet. iya, iya. Lah nek duwe lagu dhewe silakan apa, Pak? Nah, Iya. coba. Wong salah ora gelem ngaku salah. Nah, Suwe sapa wonge sing betah. Matamu dhewe. nah. Kata-katane iki lho. Sebab mata-matane lho. Kata-katane Matamu dhewe kuwi ya. Kata-katane. Mripatmu Nah, lho. wis lho. Ora teko. Kok wis ngerti sak nyatane. Wis sakola menangu dhewe. Tandur pai jebol tukule malah suget dagi yo asik. Tigas dangan. dangan. Yuk, hijau mania yuk. Iki rombongan kon buyar, Mas. Piye ta piye? Lah jaluk piye ta? Lah, Aku iki ngerti piye? ngono. Aku ngerti ngene nggo elektron dhewe. Jenenge campur sari kreatif piye? Kreatif apa kuwi jenenge? Garap Mas iki Garap ki ngene iki. Garapan ngene iki cara ngerti garap kok. Wah, piye? Sampane piye to, Mas? Sindene iki yo garap iki. Iki engko tak garap. garap. Tuh. Gak aku ketoke gak cocok karo iki. Lah terus maksudmu? PPN. Wah. Mas, Ora apa-apa. Gak wis aku golek dhewe. Mas. Gak. Aja ngono to, Mas. Aku wis mbok cicipi, wis mbok demak-demak, wis mbok makmek terus wis Aku tidak mungkin melakukan itu. Kancamu ngono yo mah lho, Mas. Aku wis ternoda Kau lho, Mas. jangan menuduhku. Ram, Aku wis ternoda. rompengan. Roma. Rombengan. Ram, kamu jangan seperti itu. Kamu tinggal gelanggang colong pelayu, habis mandi sepah kau buang. Emangnya ini wanita apaan? Aku tidak pernah melakukan apa-apa. Ram, Mas, Ram, Mas. Kok tak tumpuk. Roma kok ram kok romeli. aku sebagai kakak, Yo. aku tidak terima. Oh, Kakak. Adikku telah kau nodai. Aneh. Aku meteng, Mas. Hmm? Aku meteng. Tidak Dia mungkin. telah meteng sekitar 2 menit. 2 menit. Tidak Aku wis mungkin. bukaan 15, Mas. Bela. Karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan. Hehehe. Kok Apa enak lho mak ditutul menutul-nutulkan. kok. Oh, upama sampean tak wae kebebasan ngono sampean milih sing ndi, Mas? Ah, Aku bener. iki sebagai istri pertama iki legowo. Wah. Aku lega, Kang Mas. Surga. Jembar. Surga. Aku iki jembar, Kang Mas. Seorang istri kok menyuruh suaminya menikah lagi. Surga kowe. Nah, Surga. Pancene paling jembar dhewe. apane kuwi? Kenapa? Apane? Anu, lah ngono dadak. Wah, Saya tak WA ya. Sing Yo, ndi, yo, Mas? oke. Sing dijajali pomone sampean Sing di pilihanmu sing dicoba pilihanmu. Sirut. Mboten Bude. Swedakne engko, swedakne tenan engko nek milih kowe. Ngono ancaman Durung wis. karo nek gelem soalé Mas. Lha nggih Nek nggih. gelem mo. Nggih. Ancaman wis setru kok dadak. Sirut. 4 Sing di, Ting ting ting. Oh, Ayo, Dek. Krisdawati. Oh, Anu. ya, semeneng. Tung wis dibutuh ta? Sampun. Ah, senengane. Aku sing urung, Mas. Hah? Aku. Piye to? Aku nak gong duwe malah gak seneng. Nek wis duwe. Oh, golek sing wis duwe bojo. Oh, saingane siji. Wah. Lah nek urung duwe ngene iki, saingane Akeh akeh. saingane. Yo Akeh. bener-bener pilihanmu termasuk bener. Tepat. Wah, cocok iki ya nek. Selamat malam. Wah, iki lho. Namanya siapa sayang?
Oh ndak apa-apa, ndak usah ngomong ya. Kok sama halus to kok sabar men to karo Sabar kowe? karena yang dipakai kan ndak sini ya ta. Omonganmu ki lho. Iki digenahne lho. Kowe iki Genahne ngomong sik. kok sing dipakai enggak sini iki maksudnya sing dienggo sing di. Lah kan nyugu-nyugi apa-apa kan tangan. Lho ngono lho Mas. Oh iya ya ya Ah, pikiranku bener. tekan ndi. Bener. Oh, padha karo aku. Lho. Berarti ya kuwi berarti. Wong kok iso Aku karo kene, kono karo kono. boleh Ah. enggak apa-apa. Pasangan nom karo kono pasangan tuwek. Lho ngenyek, Oh, nyek. Mengenyek. Nyek lho, Mbak Mer. Nyek lho. Alah ngono kuwi. Paling aku lagu saiki sampean paling upomo sliramu. Sing penting kan romantis to Mas. Yang namanya pasangan ideal itu seperti ini. Nah. Misalkan kalau berjalan kita kondangan, Iya, Mas. berjalan bersama, loh kelihatan pantas. Ibarat tuan dan nyonya mau berpergian. Rasa Loh, cemburu, rasa cemburu, rasa. Malah beli tak culuk matamu loh kok. Enggak, aku perang-perang dino mataku terang ini Mas. Loh, kelihatan Laura serasi. Romantis serasi rukun Ideal, Mas, rukun. ibarat kayak Pak Camat dengan Bu Camat. Loh, Nah. pantas. Ah, pasangan tua ya tetap. kowe jajal ya. Udah tua. Alah. Alah. Mbak, keduren, Mbak. Tumbasan pinten ketheke niku. Ya, Ampun lulu tak. Yo Wah, tembasan masa. pinten. Nah, ganteng ki ya sing mesra kok ganteng dhuwur kok. Ayo to sing mesra. Coba dicondro cak itu. Coba. Dicondro cak Wah, itu. wah, wah. Kepareng lumaksana kekalih inggih punika Mas Kumet kalian ingkang garwa. Heeh. Mbak, sapa Mbak jenenge? Lisdawati. Mbak Lisdia, mlaku Mbak Lisdia. Mbak Lisdia. Bagi gua batang nggih. Ora ape nyuntikno nangane. Makane golek pasangan sing sefrekuensi, Sefrekuensi, sing imbang, imbang. sesuai dengan tampangmu Mas. Tampangmu. Nek tampangmu ngono iki jodone aku. Ora kudu. Urung oleh apa-apa wis bongkok. Lah nek Mbak Lisda secara jujur dia menjawab antara Kumet dan Mas Yudo. Dia tetap memilih Mas Yudo. Bukankah begitu Mbak Lisda? Iya dong. Iya. Loh, iya kan? Iya. Sampeyan piye gak Iya. piye ya panggah aku, balikmu ning aku. Mm-mm. Wis to Mas, aku lho pek-peken. Iki lho nyah iki lho. Piye gelem ora? Sayangku Lisdia, Wah. apapun akan aku berikan kepadamu karena wanita di dunia ini nggak ada yang paling cantik selain dirimu. Mas Komen, aku ngonokno rene. Iya. Aku benar-benar cinta sama kamu. Bolak-balik ya karo suratin. Ikhlas no, ikhlas Ikhlas no. piye? Wo, putih wis to we karo aku wae. Lah. Ireng, kamu ireng. Ora apa-apa urung sehat kok. Dek Lisdia, Krisda. siapa? Krisda. Dek Lisdia, Mas kamu Poreni. punya uang 2.000 enggak? Buat apa? Buat parkir hatiku ke hatimu. Alah, Saya- kono 2000 Mas, tunjukkan Mas. Kamu Ayo. punya 2.500.000? Gini nutup mekar sesuk. Ngopo to ki? Merayu. Merayu. Kok kon torok lho Mas iya. aku. Malah Kamu tahu nggak? Apa Mas? Lah ya. Lho, apa ngono lho kaya kuwi. kamu bisa Saut-sautan enggak ngono. sih, Dek Lisda? Ya iki lho, iki lho. Kamu punya rumah enggak? Punya. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ngono lho Mas. Ngono kuwi lho contone. Aku ya duwe omah Coba. Mas. Kamu Aku duwe omah aku lawangku Mas loro lah. alah gak omak. Kamu punya makanan. Punya. Aku punya layangan. Heeh. Jadi kita berdua badok petek ya. Cocok petek. Badok petek iki jane kok ora enak mesra-mesrane to. Apa penting? Jiwa ragaku akan aku persembahkan untukmu. Kalau kita nanti bulan madu kita kembali, kita berenang di lautan, kamu pakai bikini yang aku belikan, aku ada di belakangmu, aku akan berenang di belakangmu. Mas, aku ya iso gawe bikini Mas. Aja. Kok ada pecotok. Ukurane M Mas. Ukurane M. Lah kok koyo kintel ditaleni. Aja rasa nganggo Gak bikini. mesra, gak mesra. Awake gak dhewe mesra. rekreasi nang guwa. Ning gua. Iya, karo meneliti telek lowo. Ya ra. Gak romantis blas ya. Blas. Wong karo pacar gak romantis. Setelah kita berenang tentunya kamu capek. Nanti kita tidur di hotel berbintang Iya. 5. Nah. AC-nya Makanannya dingin, kasurnya empuk. Kita nanti berpelukan. Piye Mas awake Kalau dhewe? kita di hotel Iya. jelas gak mampu. Kok iso Mas? Wis ta penting awake dhewe iso meteng ngono wis ta.
Awake dhewe golek gubuk ya ora? Ya menghargai wanita ngono lho, Bisa aja, memantaskan wanita ngono lho, Mas. Apapun yang kamu minta. Aja luwih kok 15.000 ya. Wis cupet men lho Luwih kali sampean. Pengiritan nanti kita tunjukkan kalau kita sudah berumah tangga. Ngono. Manjakanlah istrimu, ratukanlah istrimu Bener. ibarat bidadari. Setelah kita tidur, nanti kita lapar, kita masuk restoran. Kamu pengen makan apa sayang? Tik. Pengen makan steak. Iya. Aku yang paling Hey! aku suka adalah makanan Cina. Aku Keserok, kesogrok bongkol. cah desa. Lagi lu mangan setik le nyapa? Cah desa. Mangan uwi gembili enak setik dipangan. Setik kok dipangan iki lho. Setik biliat itu. Ini steak daging, masakan luar negeri steak Daging Cak Komet. daging. Oh, daging toh? Oh. Kalau aku Iya, suka Kak. makanan Cina, aku paling suka yapie. Karena yapie adalah makanan kesukaanku. Aku paling suka yapie. Aku Apa peyek wis kok. Langsung diremuk. Wong karuan ekonomi ono setik, lemah. ono luar negeri lho, Mas. Alah luar dinteni perang ulan kira bangkrut. Dinggo nang Nggak bisa hotel, dong, nggak bisa dinggo dong. nang pantai, dinggo nyewa, iya toh? Oh iya, entek wis akeh. Wis Awake akeh. dhewe Mas ngirit ya. Awake ngirit dhewe ya. urung kelang apa-apa Urung tapi kelang apa-apa golek leles lan enggak apa-apa ya, Mas. Oh, Oh, oh. pangananmu pontek. Makanan yo enggak entek, enggak masalah. Lah yo engko tak entekno. Loh, ngesir pangananku yapie, kowe arep mangan yapieku. Oh, sesithik itu tuh. Ora oleh. Nanti kalau kita habis makan, kita kan haus. Ah, Nanti gitu. kamu makan jus apa? Jus. Minum Makan jus. Minum jus apa ya? Jus jeruk. Jus jeruk, aku sukanya jus alpukat karena jus alpukat itu kesukaanku alpukat. Ada kita beli aja yang murah jusnya. Apa, Mas? Jus debok ya. Sama Iya. jus glugu. Bar mangan jus bar ngombe jus bek kene ya ireng kabeh to Mas dadak tok. Karo jus glugu iki ben nyokrok cangkeme kono. Tapi murah. Pakai jus jeruk sama jus alpukat karena jus alpukat ora iso kowe kaya aku wong sugih nek meni jus jeruk, jus alpukat. Oh, wi. Apa iso? Aplokat ae kok iso. Avlokat. Nyanyi ya, Dik. Nek kono Iya. nyanyi gak ngarai. Gak iso. Menghina. Anu, Iya. ya Apa? kasetnya Makasih. Weh. Kasetyan Gak sejati. kok. Koyok cintane awake dhewe ya, Mas. Iya, Mas ya awake dhewe urip pas-pasan ning awake dhewe berlandaskan cinta, Cinta. yang dari hati ya, Mas ya. Gak popo ya, Mas ya. Mas ya awake dhewe rupane elek. Jiri sopo? Kok kaya para-para oleh aku oleh ngene-ngene nek gak kepeksa ngono. Ya Loh, ngono dia tak iso kepeksa sak iso. Gayane kok kepeksa gayane. Aku ya apa olo-olone wanita to, Mas. Panjak ya ora enek sing doyan lho, Kowe Mas. oleh Kalau aku- iki kepeksa. Yo. Kembarian lah cah rupam. Kembarian lah. Lah sampean karo aku lho ganteng aku. Waduh. Wah, Lah mbok ditakokno. Jajal takokne. Kuwi lah. Bapak Ibu, tolong nuwun swaranipun antarane kula kalih Mas Komet, ganteng Cak Yudon apa Cak Komet? Ya ta? Oh, iya. Iya. Yuda ta? Iya no. Lah iya. Ya iya. Tenang ya, Lah Mas. piye Mas ya tak kowe iki rupane kok elek iso- wis to. Tetep aku tresno ning sampeyan. Wong wedok iso ngancani rekasane wong lanang lho, Nah. Mas. Iya. Kowe kok roh nek aku bar tuku tanah. Iki kan ngerah bandaku tok ta. Iya sini ya. Tok. Ayo Mas, yo. Ya. Kasih C. satu lagu Oke. spesial untuk malam hari Iya ini. iya. C-nya seberapa? C-nya seberapa? Gak gawe C. Katresnan sejati. Oke. Wah, duh. Ya tersenang. Sing Nek di- kira-kira Tresnan gak iso sejati. mulih ngono lho kowe iki. Sapa aku to? Aku kowe urung Katresnan sejati. Katresnan sejati. Dhewe nggih, ngapunten anu sing orjo rada budhek. bolahmu aja akeh-akeh. Nyapa lho, Mas? Sesmu kecer lho. Ya sakmono kuwi yo. Lho, Walah. Lah kok stempet tok ini. Berarti ngene dhek ilang. Aku karo ki kok gak nek mesrane belas. Sak sisih kok Mas Wimo. Yo.
spesial bersama apa Ya iki? di MC ini toh, di MC ini MC, kaya di MC. biasa. Ngono kae. Iya, iya. MC nono. Ah. Suarane lho sing. Yo, kembali hadir untuk Anda semuanya tentunya. Hadir di kawasan Ngoro Gunung Cow. Spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Salam rindu tak akan layu. Dari kon MC. Guyune lho aja Guyune akeh. iki lho. Singkat ngono lho guyune sithik ae. Kita panggilkan ada siapa dia? Yo, yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Ada salah satu presiden cantiknya Indonesia Cow. Kita sambut sama-sama. Hah. Arep ngambung. Pak ora tak abapi. Iki. Ayo. Ayo sayang. Yuk. Nunggu diceluk sayang. Kompor Oh iya, kompor kowe nyanyi ra apa-apa, Indonesia. Mas Komet sayang. Dalam Yuto. sayang. I love you sayangku. I love you. Tuh. Ngoro gunung pukulan Bojonegoro bergoyang. Yo yo yo, yo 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 yo. Rungokno Mas, rungokno Mas. Ya, Dek. Wong bagus aja sirone langso. Aku teko gendang tresno. Wangen asmara gawe sewu rasa. Nambani ati kuciwa. Iya. Kang Mas tentremno atimu aku setia ngeteni sliramu kapan ku bisa ketemu tresno suci manggio rahayu. Penae, Dek, Dek. Ayo Mas Komet. Yo yo yo. Kabeh mbok ngono. Iya toh ki. Lah aku ngenekne sapa? Iso. Apa wenal? Nek kene ya kene. Bojomu ternyata ya penak. Penak. Memang apa lagunya apa? Katresnan sejati. Walah halah halah. Heeh. Apa iso? Loh kok ngenyek. Sayang, Piye? coba sawangan ana ing dhuwur kae. Ngene ngopo? Apa kae? Gendeng. Ana ing awang-awangke katon lintang. Lintangke nandakne lagi kasmaran utawa lintange lagi asmara sayang. Nggih. Apa nyanyi Lintang Kairo ngendi? Lintang asmara kok ora Presiden. kairo lho. Hah? Arep nyanyi Niken Saliri. Lintang asmara. Iya, yo. Lintang asmara. Eh, Mas, lagi gak diganti Mambudem. Iya, Kak. Ngono Aku kok. lho yo arep Iya. nggo dhewe, Mas. Gak. Tapi aja. yang kata-katamu yo aja nyakiti Aja, aku to, aja Mas. lho. Aku ket mau lo mbok Aja sia-sia lho, wis Bro. tak Iya. empet atiku lara lho, Mas. Atiku. Hati-hati kene. Oh yo, kene. Atiku, Mas. Bar tak ngene kalau terus melorot rene. Kita Aku tak lungguh yo, Mas. ojo. Hah? Mengkini wae. Ojo. Kok. Kok Wes tapi sampean aja nggodho sapa-sapa yo, Ora, Mas. sayang. Tak awasin ngono tenan lho, Mas sing setia lho, Mas. Iya, setia. Aku wis kabeh tak wehno sampean lho, Iya, Mas. wis toh. Ku tak geraji garismu. Kowe mesti gemes karo aku. Gak. Ha, Mang. Ora kena wong. Ayo. Ayo toh. Tok sopo? Sayang, Sayangku. begitu besar rasa cintaku kepadamu ingin kuungkapkan malam hari ini.